yo mangungkung mangungkung kandhan rimang Nggih Bathara Kala ana dawuh mopo-popo aku saiki wis gedhe dhuwur malah kapara cangkep kabeh ageman kaya dene agemane para dewa aku ngagem kuluk ora lewat aku ngaturke gung panuwun Rama Pikulun iya wis atradi kelawan para kadang dewa tegese kowe bakal diwenangake lenggah dajar bangsane para dewa nek wis kaya ngono aku tak matur ngersamu Pukulun Pamresti Guru kowe makal matur apa nggih Bathara Kala wong kuwi duwe anak perkara ngingoni anak iki njaluk tulung tanggane apa wong tuane ya panggah wong tuane sing tanggung jawab nek kaya mengkono aku njaluk pangan Pikulun pangan kita dumuning Madyapada wong kang diarani Sukerta lah saiki aku njaluk nyoredekake wujude tembung Sukerta maknane piye kowe kudu ngerti Bathara Kala suker kuwi reget yen to genepe ukara Sukerta ning reget mau dudu regepe ngraga regepe ngawurip lah regete ngawurip ngono kudu den wiradati yen panjenengan dawuh ana wiradat mesti ana kodrat nek pancen ngleker ana sadurung kodrat nyang apa dadak wiradat barang Bathara Kala apa Rama menungso urip aja ngugeni kodrat kuwi ya kena-kena wae nanging kudune budidaya dhisik perkara golek ngelmu ki perlu ning kodrat to wiradat ki wajib perkarane aja nganti kowe diarani wong lumuh menungso yen to ora gelem wiradat metu ora gelem budidaya mongko ana tulis dawe Gusti ingkang gelar bawana yen menungso ora gelem budidaya Gusti paring dawuh yen ngono Gusti ora bakal rubah lakone menungso yen to ora gelem budidaya mulane disimpulne antara kodrat karo wiradat mlakune kudu bareng-bareng lan anut carane men bodho dadi endahing kahanan oh kaya ngono lah saiki lek diarani bocah Sukerta kuwi mapan manggone ana ngendilan anane pira lan gunggunge wondene gunggunge ingkang dadi panganmu bocah nandang Sukerta manut kitab kang nyebutake kitab Anggrewat Murwaka cacah gunggunge ana 20 bapa iya 20 yen kaya ngono aku njaluk wedharik wis ora usah Bathara Kala iki ana kertas tulis kang bakal ulun paringake marang jeneng kita semakan pribadi wondene mik welingku pirang-pirang bab marang jeneng kita ning kudu ngati-ngati aja kongsi jeneng kita njarak lakon maksude piye siji ana tetembungan pager mangan tandur mestine pager yen tanduran dipageri mestine aman ora beda ya wong kuwi nandang Sukerta nanging nek den wiradati aja banget-banget kowe ketluru ing nafsu anggun kepengin mangan bocah kanandang Sukerta ingkang mengkone ora becik kedadiane oh mergo diwiradati iya kang angka 2 lamun tos kepethuk wujude bocah nandang Sukerta nanging bocah mau pinter tegese bangkit anggone merdekake mergo kowe kuwi ana sajroning ragamu tak tulisi ya kuwi kepisan ana ing bathukmu loro kok ana tekakmu kang telu ana dadamu lan gigirmu lah kudu kok ngerteni yen to ana bocah nandang Sukerta paribasan pinangka dadi jatah panganmu nek pinter bangkit lan nyrawidekake ya kuwi tulis kang ana bathukmu tulis kang ana tekakmu lan dadamu lan gigirmu becik wurungna sebabe apa sebabe kuwi ora wanto sing iso merdhekke wong tuamu dhewe ora wane pernah dulurmu tuwa kuwi ngemu rasa lan prawambita yen ta wong nom aja gampang wani karo wong tuwa bakal kena walat ya aku manut kang pungkasan
Nek wis entuk sak mangsa-mangsa nggonmu ngupati bocah Nandang Sukerta, sadurunge kok pangan kudu kok toke gedhe kanthi setetes kanggo ngetokke apa ya kuwi gaman kang bakal ulung palingake kedadean saka siungmu loro iki sing siji ya kuwi dadi pusaka Satra Pandhawa kang kaloro dadi pusakamu yen kok gawa ana ngendi papan dene anggonmu ngupati ya kuwi mangsamu Bathara Kala ya aku bakal ngeling-eling ngati-ngati digondhelen iling-iling lamun to ngeneng pira termasuk klebune kowe sembranan watakmu ora bakal uripmu bisa sembodolan kowe bakal ora paring slamet ya nek ngono tak iling-ilingi mula dina iki sawise aku diparing pangan cacah gunung ana selawe manut ana jeneng kitab kang diarani kitab pangrawatan aku bakal ngupati wujuding ya kuwi bocah Nandang Sukerta mati ana ing Madyapada ya Bathara Kala tak lilani nanging welingku ngati-ngati digondheli duga-duga digawa aja kok sembaran watakmu apa wing tungkas wulun den prayina men aja kasanang katurang-turang uripmu sembodo apa kang dadi wis aku pukul aku njaluk pengen upiku Kamunan sawu kepareng matur tepat nyuwun pangapunten Yai Guru. Sajak kagiat kadur wekasan tenggali paduka kangmu nggih. Marga kula midhangetaken sampun kawatan samendang datan karempit anggen kula nampi dawuh peketeranipun Yai Guru anggen pesuka tedan kepentingan putrapun Bathara Kala. Dene perkara wong tuwa tresna karo anak kula mboten maiben lan kula mboten nyentolani. Nanging kedak emut artine piye Kakang kedaemut mature ngeten ngujo anak utawa tresna karo anak nggulawentah anak kudu diprayinani dhisik diwarai digladi bab tata krama unggah-ungguh lha Bathara Kala watake murka watake dudu karepe dhewe senengane gawe godho gawe gendro niku mangke penjan wujo menapa tikarepane niki mengke jagat iku tentreme benjing menapa masane padha Sinandang Sukerta cope cacah selangku ini mboten kedhik mboten betana siji sing diarani tanganting kebanting anake loro uger-uger lawang kembang sepasang bareng mekar ing Madyapada kathah sanget duwe anak siji duwe anak loro lanang lan wadon wadon lan lanang apa meneh sing diarani lanang loro cacahe ing den watane uger-uger lawang sing anake 5 lanang kabeh nggih kathah yen-enten lha ning ngoten saniki sedaya kala wau dadi jatah pangan Bathara Kala. Napa jagat ing bakal telas merga dipangan dening Bathara Kala. Tapi monggo saniki pundi? Iya Kakang, panjen kula kalipyan lah, minanipun kedah ngatos-ngatos dadi wong tuwa niku ibu deni. Bener ing ngucap kerembaka katentreman, sarale ngupar kahanan, ngupar jagat. Inggih. Kula namung nderek kados pundi kersanipun Kakang pun ngaten. Niki kula gadhah iku pratigel piye to carane ngelong-elong jatah pangane Bathara Kala. Ngangge cara napa? Ngangge inggih menika igo pritikel kados pundi? Mengke kula badhe ngawontenaken kekumpulan para putra-putra dewa sedayanipun. Wah, yani mangsa kala dewa gumregah saka Darma tetulung marang titah Madyapada kula prateng untara segara nyuwun palilah Yai Guru kula badhe ndapuk wujuding dalang kandha bono dalang pangrawatan
mangungkung kanduan rimang Bathara Bayu ana dawuh ngopo Siwanarada nimbali anakmu aku ngene Bathara Bayu ingkah jangan Suralaya mentas ana parpatan kang ngrembug tuwing punang goro-goro sumundul wiyati wekasane dalare tuwing kanang goro-goro sebabake saka mogane sedulurmu si Bathara Kala ing dina iki mentas wae cumantaka tumindake ya wani munggah repat kepanasan banjur nindakake tapa brata peperaga anggone wanter tapa brata nganti nggunjingake kawah Candradimaka geger para dewa kayangan Suralaya mula dina iki pekasane arane dadi goro-goro dulurmu Bathara Kala tinimbalan sowan ana ing ngarsane ingkang Rama Sangjang Pramesti Guru dinangu matur apa purwane nggon munggah menyang repat kepanasan dibule bareng matur bakal nagih janji perjanjian perkara jatah pangane anake alon-alon wae le omong lah biasane ngene ngombe wedang lah aku yo meh lali aku takok arep bawati Mbah kowe gedhengi aku yo iki manglo dalang bulat-bulat nolah-nolah jene apa-apa nyatet ngarobah tempone alhamdulillah Bathara Bayu piye kowe dina iki tumrap ing kahanan kaya ki sing disababake saka mogane Bathara Kala ana loro caran titi pakatine raga nganggo kekuatane awak kang loro kekuatane batin sing babar kaendahan wonde kekuatane raga sing bakal tak pasrahne marang jen kita mergane kowe dadi jagone para dewa saiki golek ana sing ampi ketemu susulan aku diantara Bathara Kala anggone nyebar dahulu werna-werna gawe rekasane para titah wis kepethuk alang ana karepe yen to kena dirembug sarana arit elingno menaja keblaso katerape nek ora gelem yen to ngukar sak karya pribadi kembarono nek kaya mengkono tak golekane wujude Bathara Kala nanti papan dunya Purbawarsa manjen kita Bathara Bayu aku budal aku nyaluk pamit dipangkong kang pinapak obor sewu kasnyatan nggonku munggah menyang kadiwatan entuk paliyasa ngersane sang pangpukul Pramesti Guru apa sak penjalukku didaneni aku diparingi pangan jatahe panganku ana 20 dumati saka bocah Nandang Sukerta wis saka ontang-anting kebanting anak loro wadon kabeh nganti gunggung 20 mula dina iki wah yen mangsa tak wiwiti mlebu karang padusunan goleki wujude bocah Sasokerta dina iki aku inggal budal krik lampit durung kacipul wujude bocah Baju Barat nderekake aku jantraku yen to ana bingku bakal paring pitulungan lan ora bakal kadaluwarsa pukul Pramesti wis menang kelawan aku yen tak aku diderek bocah Baju Barat mula tak wiwiti mulai dina iki golek bocah Nandang Sukerta
bojleng iblis nanggung ditikalan ana tengah dalan ana wujude bocah bagus gagah dhuwur wanci wayah dudu wae wancine bedhug tengangi mula kowe aku tak takon sapa jenengmu sapa aran wah ya takon karo aku papan dunung aku bocah Karang Pradesan jenengku ya kuwi diarani Tuna Bapa wong tuwa mbiyen ngowehi dening Tuna Bapa karepe piye Tuna kuwi rugi bapa kuwi bapak tegese aku iki jenenge Tuna Bapa aku urung lair nanging bapakku mulut kasidan jati tegese mati mulane dina iki aku diaran bocah kang nandang yatim walah dalah neng tiwas kebenaran bocah yatim pinapa dadi jatah panganku Tuna Bapa dina iki kowe kudu manut karo aku jantraku kowe bakal swargaake kowe bakal tadhar wangsa nek ngono aku arep pangan yo bener bakal tak pangan ibarate pitik kepedak ya mesti kruncal apa meneh aku manusa yen kowe arep mangan aku dhewe kanggo jiwa tak taker wareg mbok menawa sadurunge mangan aku tak swek lambe ulah dalah wani kelawan aku ayo sambur bata kembari ngati-ngati ya banget tak cadah cara mangsa nggih betul-betul karepe dhewe medhanane timen jebule bocah ketigdayane ngluwi mongko gedhe aku buta malah sadurunge mangan ora kasembatan aku malah kanggo dolanan yo nek kaya mengkono yen tak terus-teruske ibarate rebung pucung tanpa oleh gawe mulane dina iki aku bakal nyingkri luput saka kene golek liyane wong kang sinandange ngolali tak golek ana ngendi papan dene bocah nandang Sukerta ngindani ya kuwi Tuna Bapa
Banjur aku golek dalan liya anggonku ngupati wujudi bocah nandang Sekarta. Bareng aku krungu panangi bocah ingkang isih bayi. Tak golek kecandak wujude lanang. Dina iki Pak takon, bocah lanang jenengmu sapa? Kowe anake sapa?" Nek takon aku jenengku Joko Jatus. Kowe mentas saka ngendi? Aku dolan karo kanca-kancaku. Aku ndelok ayan. Delok apa? Ayan. Oh, ndelok wayang. Lah terus Dalange tuluk-tuluk. tuluk-tuluk. Dalange tuluk-tuluk. Wah, dudu karepe dipucara teteh suluk ngono. Kus iya kuwi san persepsi. Lah bareng ngono kowe batur sop. Ndane batur aku ya budal ilmu siji iki aku ya bocah ra duwe tunggal. Lah kowe bocah ontang-anting kebanting mbokku ya wis mati, bapakku ya mati. Ya dina iki kowe dina iki dadi jatah panganku mulo manuta. Kowe bakal swagak ana wadukku. Kowe bakal tak tadaton aku kepada aku mlayu aku. Aja mlayu. Aja mlayu Wadalah. Ya kok repot maneh penengkah kejalangane. Bujung bocah angele ra jamak banjur keserimpet wujude kaya dene teken mantep ning kene kaya linggis. Linggise glitak-glitak iki sapa sing duwe? Oh, dudu linggis jebule iki pinangka linggis nyerumbat kambil. Ning sayange bar kuwi ora ya kuwi dilih ora dijebol nganti dadi palangku nggo nguber-nguber bocah nandang Sukerta. Tak golek ana ngendi papan dene bocah mau. Ya kok aneng-aneng ae to ya. Jebul golek pangan ya rekoso. Luwih alame saiki brambang munda. Lengo munda. Lah indak munda dalang ngruwat pangkat. Golek bocah nyalan nyunutu elek mulai ngecak ning warung jan ganjing. Tak pikir saya ngremis rokok lek dua dewi ku kadang-kadang dik milih rokoke bose bareng digarap. Oh iki jelana iki wujude pring bumbung wowang ora dipecah pisan. Lah tilasane iki sisik-sisik sak panunggalane sapa golek ana bocah baju barat. Yen tok ana wong sisik-sisik pring bumbung wowang ora dipecah lan sapanunggale gawe cilakane sing padha liwat nganti bumbung wan ndelik wujude bocah nandang sepro wujude Joko Jatus golek ana wong sing kethok tobring lan iratane ora dikukut yen to wis kepethuk long-long ana pangane kayane sek bindinane gawenen lara sapan asam urat sapan ana denggule golek bocah baju barat
anggonku ngumpati wujude bocah Joko Jatus. Banjur aku nyamper wujude dandang botol pitring pecah sapanunggale ungkal tugel sapanunggale agawe cilakane nggonku ngumpati wujude Joko Jatus. Lah iki ungkale iki dandange jebol kendine ana dadi pepeling yen ana wong adang neng pawon adang mau genine durupke ditinggal nang nggone kancane wekasane anggon nguber Joko Jatus nyimpar sikilku nganti ngeblak banyune ngetahi nyang sikilku lan bocah baju barat golek ana wong kang adang ana pawon anggone adang ditinggal dandange dipander wae wakasane nyampluk ana sikilku nganti jadulan apetku yen to kepethuk long-long kayane sabimdinani yen to ora diruwat tadi pangane Bathara Kala. Kadrarenggonku mbujung Joko Jatus sewadina rasa kecekel lamat-lamat tak semak tak sepadakake kang tumanduk ana ringku kaya gandane menyan kakiri saka wantri angin gandane ngebeki kahanan menyan iki yen ora ana wong lagi nindakake pangruwatan ya ora bakal ngebong menyan lan malah kepolaku kelamat-lamat keprungu suarane gamelan ngungkung ketitik saka wulane apik dinane becik akeh wong duwe hajat mantu lan sapanunggalan tak golekane karepku ana ngendi papan duni gamelan mau loro gati telu gati loro gawe karepku ngarep pantes bojong karo bocah Joko Jatus kang ping pindho ana ngendi papan pandhelekane tak perpekane dina iki tak golekane dunu ya kuwi gamelan ngungkung sapanunggalane. Putra priya dahya
manis besari negeri utama ya mas lira puspita manis kones lira puspita warnaning kusume pura warnaning kusuming pura iler tandure wasumilir tak ijo raya-raya tak sanggup manten anyar angon penekno krimping kuwilu nyulu nyupenekno anggo baso tototiro Arpe Dewi yaene. Enggingan karpe iki terusno anu ae. Wayahe titik-titike. Wangi-wangi ya lah Kakak. Ngono wis. Niki cek nah pripun wengi-wengi sore-sore Sakarmu. Wengi-wengi ya karpe ya sore-sore ora apa. niki tasik sonten Ngene kadung duit entek ora nyapu kok arep bayaran. Greget nek dasar iki. Diomong aja titip nang kene iso ae lho diungkas lho. Pun pampungan kula titip teng keripik. Ngene iki ndak semangat gat. Kowe ora penak subak arep ngombe wedang ora wani perkarane ya wis kadung niat. Yo, sore-sore ya, Nduk. sore-sore ya apa-apa terkutute jaluk ngombe ya bapak-bapakne emik kong Aja mancing geder. omben ben omben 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 mama imanuk ikut tata omben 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 ono
pakan kan pakan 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 apa pakan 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 nono manuk iku tot ata pakan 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 nono setitik berase sepo kindes luas sak soleh Trahing mata Restato pawanut tengranu Nun sewu Kyai Dalang matur mbah nuwun dini rawuh panjenengan wonten sudung kula ngriki niki to dalem piyai dasar inggih wonten ngriki dunungipun kula panggih kalih bojone niki wau Jan kula boten kebakti yambake lagi adus. Londang balik mawon. Oh, panjenengan mleben lah kula niki kula anggap lenggirane dhewe ngoten. Kula njaluk golek banyu pengin njupuk banyu wudu ngoten. Nggih jebule grapyak semanak ngoten. Enten ngriki sedaya ingkang rewang kula mboten duwe sangga runggi nek ngono arakete saduluran nganti bisa langgeng terus ngoten. Nah nuwun sewu sadenipun Kyai panjenengan menika asli saking pundi lan sinten ingkang dados namine panjenengan. Kula menika Sudyamatani Ki Buyut Pangkeng kono dados tetua panggane dusun ngriki. Dene papan lan pengen sudung kula boten tebih kali ingkang mengkugati. Lah wonten ngriki wonten karsa ing kados pundi? Nuwun sewu sadenipun dinuta kulawarga ingkang kalenggan menika badhe ngadani pupuh nindakaken tata lan titi. Tata tatan teliti menika dipun teliti dening piyantun sak menika. Kawitan saking perintah arah dawuhipun Gusti Ratu kula Gusti Sang Maha Sri Maha Punggung ing negari Purwacarita. Wekasane kula nampi dawuh kados nandhaken perkawis niki anggipun nindakaken tata titi anusatane adat. Kula dinuta kali Sang Prabu supados ngupati wujuding dalang kan saged anggerwat Purwakala. Oh
Ngaten nggih, inggih. Kepanggih wonten ngriki matur mbah nuwun saderengipun wondene ingkang menika wonten cara pangrewatan ingkang dipun pandegani kali piyantun sepuh naminipun Bapa Dasar ingkang menika anggenipun ngupakara tentreming yoga kulawarga sapandungan netepi dharmane wong tuwa nindakaken inggih menika wiradat nyuwun dhateng panguwasane Gusti ingkang nganggelar bawana. Rene putranipun menika wonten kalih ingkang mbarep naminipun Mustaqimah ingkang angka kalih Mudatul Anita. Nek pitul dunganipun Irose menika dipun watani kembang sepasang bareng mekar napa ngaten Kyai Dalang. Pancen leres Yang Sukerto menika dadangunipun wonten selangkung kawitan nontanganting kebanting. Yarani nggih kedono kedini kedono sapanunggalanipun. Inggih. Leres nggih pancen leres. Upaminipun boten diruwat terus pundi? Perkawis ngruwat menika gumantung. Ning rehne adat Jawa menika mboten sembranan mapan manggene wonten pulo tanah Jawa kok ateges ruwat kena ora kena nggih ngatos maluri dhateng para pepune sepuh ngoten rene putranipun namung kalih Mustaqimah Mudatul Anita prayogi nindakaken panguwatan inggih wiradat menika murih lan wilujengipun inggih lah menika ngaten kujubipun penyan Bapa Dasar menika anggipun kripta katentemen sayektos mugi-mugi binerkahan menapa kersanipun asal idene Gusti ingkang Maha Welas lan Asih sepisan anggenipun rawaken dhateng panjenengan subadul anggerwat murwakala bumi pekarangan ingkang pun dalemi mapan dunung wonten padukuhan inggih menika puthuk ngriki. Ambo pilih bumi pertiwi ngriki sampun kucumudan wujude getih cinilung balung kinunpuk glondong pereng sapanunggalane napa pakartine jem setan pripne lilu banaspati boten mapah lan manggone ingkang boten barang kodrate pangeran menika mangke dipun wiradati supados itala sukertane bumi pekarangan katen menapa wonten malih iye kejawi menika wonten wani kalih amargi Bapa Dasar sak mboten-mbotenipun dados pisepuh dados tuwa-tuwanggane kalebet dusun ngriki kudu kedah dados kaca brenggala kenging sinudarsana sak tindak lampahipun lan disunaken dhateng ngersani Gusti ingkang karya loko rene bareng lan kodrate Bapa Dasar anggone jenengi dadi pepunden muga-muga awete anggone tetulung anak putu lan saguan ana ngendi papan lan dunungi. Oh nggih muga-muga saged lestari nggih rak mekaten. Sarate ana siji dipun Kyai Sarati wong dadi wong tuwa ki ora saya tuwa ora saya abot ora saya enteng sanggane saya abot contone kene digawe ndelalah dikebutone wong bengi-bengi kon mangkat ndelalah enek wong tingkepan ndamae dhewe iki repot ya bener-bener butuh duit ning ya lah piye lho ya bingung kene cara aku ya ora tak tantangi lho ngono kira-kira ya pancen ya kena ditambah-tambah lho ngene iki ora dulur lanang aku ora gelem ngene iki. Teko mencep karo anu ya kok mulai ya ini. Lha punya tuh ngejak ketore. Nggih ngaten menika sejarahipun mugi-mugi Bapa Dasar anggenipun manjiwa dadi pepunden pinisepuh sak kulawargane tansah ayem tentrem jenjem permanem. Sugih pangapura dhateng sok sinten kemawon ingkang nandhang kluputan merga niku cara-carane gerpa apres sawung marang
samubarang sapa sing dikarulan ora. Wong silaturahim kuwi kejaba dicukupi apa budaya ning donya ditembarake rezekine. Ngono. Kok diparingi towel ngumur sing barokah, katentreman lahir karan batin. Lemanding sedulurne terusne muga-muga sanjayeng bawana. Saniki lumantar kawuling kekedah matur mekaten mau menggah hajanipun inggih menika bapa dasar larana kula kedah matur kalih panjenengan. Lah niku pitung niku pripun niku? Pitung dos pundi to? Lho. Nanggap wayang niku kudune pitunge ngoten. Niku gamelane bangsa. Lah kula niki kan matur kira sing putih genepi. Kowe iki kok budak kok. Sesuk iki awake dhewe pokok indang mak ngono kek mulih. Yo kok omongni sindene deg-degan. Kowe iki kok ora dibayar piye. Pun ngaten menika ingkang kula matur tengah intermezzo gojeng sauntawis. Monggo Kyai kula aturaken dhateng panjenengan mipun caran tumandang gawe supados anak putra wayah sedyanipun Mustaqimah Mudatul Anita saking sempulur kawijengan sak tindak lampit peparing rahayu wijeng digampilake urusan donyane dipun paring rezeki ing barokah tur halal. Ya nek kaya mengkono lumantar aku kedah matur sadurunge wong duwe niat ngruwat kudu manteng atine madhep lan mantep sing dituju aja mandeng karo dalane nek darange iki wong bodho ora ngerti apa-apa ora sugih kawruh ora sugih ngelmu mung betheke ya kuwi kinodratake mbok menawa mung taderma nglakoni ni pawitane kudu tawakal tunggal Allah sabar lan narima yen ana apa-apa wae ora sah ya kuwi kengguh marang samubarang apa wae yen nyawang aja mung ya kuwi gelare wujud ning maknane kudu kok rasane inggih menika ingkang supados monggo samenika borampe sapanunggalanipun Kyai Dalang sampun temawis napa satun dipun pirsani yen ta wonten kiralangkunipun ingkang kagungan dalem lumantar kawula ing kedah nyuwunaken agung samudra pangaksami Kyai wis kotriti empun ket wau komplit pun pokoke nek kaya mengkono ayo sempekno tengara dalang pangruwatan nindakake praga saji seswarane pesona Allah nadyan lamun nadyan menyala bang tanpa ukara gunis nadyan lamun nadyan menyala bang tanpa panjab baju baja uburampe sak warnane tatata kanthi karakit turta permati ngoyo agi-agi dan tumandang nindakake pangruwatan angruwat Murwakala Sukerta Dendra Trimala Tekwangkel Bajang Sawane putra saka penyen Pak Dasar loro datahe Mustaqimah Mudatul Anita lan Bumi Pekaran nggih ngetaken monggo saniki kanca yoga dipun iringi gending eling-eling kanggo angruwat Murwakala. Gune
Bismillahirrahmanirrahim. Lare sili-siliman sadurung ngadhep panggung aku sono. Sadurung ngucapi guneman aji pamalingku rada cahya bapak biyungmu. Nur cahya dedono mau panembahmu Ratu Adil dedono rasa sallallahu alaihi wasallam. Sadurung ana bumi lan langit, sadurung ana awang-awang apa kang ana rumiyin, ana pulo tan ana wetan, ana wekasan tan ana kulon, ana teksina tan ana kidul, ana uga tan ana lor, ana cahya putih manggonmu aja putu alang-alang mikir, gilang-gilang rupane tan wenang gawe tan wenang amisesa nonton ayubya medal. Sang Hyang Tunggal kang amisesa sang tugu ayubya medal, sang liwara mulane bangun raina, sang sukmana ayubya medal, mulane rina lan wengi bulan lintang. Sang ayubya medal mulane ana barang rupa-rupa, mulane ana swara nglumpukake ya aku ya sira ya ingsun pakarya ya payakun. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ring satapi senang idung-idung Gusti banyak dalang ing endi nggoni lungguh radasa padha kumitir ametreng sing pratnyana anggo pita narawangsa bendher pinatut barang kumenyar ring prasada sira kaji atangya ngadeka ning waringin sungsan amarang ampel gading tuben karyaning sanggar pangruatan ujar Allah, pangruatan tindak luput supatane wara werda kaki angruwata saking mala sekerta angruwata saking leloro ketah utuh judutruh rinwat Bratasena saking kersane Gusti ingkang Maha ingsun dalang medangkuan dalang kandha bono ngadhep sing jagat ningali melok ing kahanan kalan tanggal kapusan tanggal 14 Sagrapasa Krisnapara Apolo Paksa murip Tirtan kena surum ingsun dalang wasisa lungguh kupagune bumi tenapan sangga bono kuyang Nagaraja krituku sang Tijamaya kang sang Ngartanagara pluntur kusang limengan blincong kusang Surya Praba yang guru kang mirsani widodara kang ngameli widodari kang nyindeni kang nonton padha katon kang nonton ora katon. Wong wilayah ana geni saka etan putih rupane apa karyaning geni anglebura lara ruga lara geng lara gena saliring lelara denda trimala 73 pratnyana budhuk edan ayan biyen wis lebur saka geni saka wetan. Wong wilayah ana geni saka kidul abang rupane apa pakaryaning geni anglebura lara ruga lara geng lara wigena saliring lelara denda trimala tujuh telu pratnyana budhuk edan ayan boyan sirna saka geni saka kidul. Wong wilahing ana geni saka kulon kuning rupane apa pakaryane geni nglebura lara ruga lara geng lara wigena saliring lelara denda trimala tujuh telu pratnyana budhuk edan ayan boyan sirna saka geni saka kulon. Wong wilayah ana geni saka lor ireng rupane apa pakaryane geni anglebura lara ruga lara geng lara wigena saliring lara denda trimala tujuh telu pratnyana budhuk edan ayan boyan wis lebur saka geni saka lor. Wong wilayah ana geni saka tengah manca warna rupane apa karyane geni saka tengah. Geni anglebura saka tengah anglebura lara ruga lara geng lara wigena salene lelara denda trimala tujuh telu pratnyana budhuk edan ayan budhuk wis lebur saka bakatine geni saka tengah.
ya mantu satra jaya satra bedati satra binatuti ya maraja jaramaya marani ramaya ya silapapala siya ya midura darmiya ya dayudi diyuda simahamasya ya siyaca siya ya midya sadamiya ekang wasani telu sira ekang ngrencana marasaktina ekang nyilakani ilang kaluwanira ekang gawe luwi amarkana ekang gawe melarat panyegana ekang marangi ilang kaluwanira ekang angsa asya sira ekang marai desa sumingkira sira kulumbali teko kuali tanpa gembung tanpa sirah sing sapa ganggi gawe marang anae padasar mutakimah mudatul anita bakal kena dendane Allah kula geni pager segara api latarku segara muntar setan mara setan mati iblis mara iblis mati jengges mara jengges mati tenung mara tenung mati sing utus Gusti Allah sing isane para nabi para wali. Assalamualaikum salam ana komo tadi saka wetan anae saka mawurung maju wurung mundur ya bingung pengukang jala marang mutakimah mudatul anita sang kemeler sang komo sirah sang komo wulu sang komo siung sang komo buntut sang komo lembut panggone segara kidul kabuli padaku sidin putih aja bali-bali yen durung ana luwase pring basa bali yen bali kena dendane Nabi Sulaiman bubar bias saking kersane Allah aku pasang tumbal bundel ana sajencok bakal panggone segara kidul aku pasang tumbal bundel yen kowe ndeleng anak sing kono kene bawur matamu yen ngucap pedhot ilatmu yen ngawe-ngawe putung tanganmu yen ndeleng aku bawur mripat panggonamu segara kidul kaki pingung nini pingung kang jala marang aku maju urung mundur ya pengung sing jala marang ya kuwi mutakimah mudatul anita kaki cungune teko lunga saking kuasane Allah wong apa ganggu gawe marang anake bapak dasar sakarone yen ganggu bakal kena dendane Gusti ing kamukha kaki kembo nini kembo teko kembo lunga kembo saking kuasane Allah wong sing dala marang mutakimah mudatul anita teko karep ora ijep ora karep wong kang ganggu mutakimah mudatul anita wong satu padha lampus sing dala marang mutakimah mudatul anita wong sewu padha terus jala marang anak turun bapa dasar arane mutakimah mudatul anita wong saged dipadha mati sing ganggu gawe marang anak turune bapa dasar kukiring danarane wengi sono temurmu sing batik sabar kadhatku slamet saking kersane Allah kang arepno dumilah arane awan pitunetum mane Allah uripe awan rumeksan marang aku kadhatku slamet saking kersane Allah la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kang nyawa nuwun sewu Kyai Jalang wawone mboten kaya ngeten saniki barengan angin sumilir midit nerjo dateng panggung panjenengan sinartan gondo badhek batin barungan napa kinten panggung panjenengan sampun kedan bangsane lembut Kyai Jalang nun sewu kula tak nyuwun pamit rumiyin badhe ngaso sauntawis wonten wengane penggalih panjenengan Kyai Jalang monggo yen to pengin ngaso mangki sakabehipun wangsul mengki kula badhe nenggani ngantos sapiring parupurnane pangruwatan ayo padha ngaso sauntara paratari lan kota Pris lan agung jejikalan kuku sedumapa kumulusi nandungi gamelan ngungkung bareng tak perpeki saya genah baru tak cedhak jebuli ana kang ninggakake lagi pangruwatan
yen ana wong lagi nindakake pangruwatan sasat gawe pepalang nggonku goleki bocah kang nandhang Sukerta. Mula dina iki aku pengen ngerti sapa dalange yen to wani-wani dadi dalang yen ora kongkonan Dewa Suralaya. Mula bakal tak obrapik syarate roke kelire dalange ngertaku apa ora. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lur kincang ngalih kowe ora prapta kene ora tak undang wani-wani gawe guru gojo ngerok kelire yen to ana suwek kelire apa wani tanggung jawab mongko panjenengan kagungan dalem padasar nggon nekake aku sak kulawarga komplit ora sithik ragate. Lho kowe roh aku dalang nang apa aku ora ngerti wujudmu sak lumbung Bandung sak gunung anakan aja meneh wujudmu senajan to sejarahmu purwani dumadimu aku ngerti wah kaya dewa kemeruh lah aku ora bisa pinten sejarah aja kok celuk aku dalang kandha guna lah pancen kowe ngerti marang sejarahku ayo buktekno karmu piye tak buktene piye saiki ana ragaku ana apane ana tulisan kawitan ana bathukmu kang angka 2 ana tekakmu kang angka 3 ana dadamu ana gigirmu kabeh aku wis ngerteni lan apa karepe lan munggu werdine nek kaya mengkono dina iki mula gage aku watan wiwitan tulis kang ana bathukku jenenge ana mantra jenenge apa lan wedine kepriye kudu kok tapi yen sisip sembire anggonmu merdekake aja arep-arepan kowe bakal tak obrak-abrik nek kaya mengkono mula gage nyonteng kakang aku bakal merdekake tulis kang ana wujuding bathuke Bathara Kala. Bathara Kala apa Kyai Dalang kowe njaluk tak cetakne dumadimu mula saiki diwiwiti saka ngendi saka bathukku ana tulisane kepriye unine ana bathukmu mongko diarani tulisan mantra purwaning dumadi unine piye unine mengkene semakan Bathara Kala Om Yoganira Bupakasa Ibu Bumi Ijil Dibengakasa agilang-gilang kumambang lembak-lembak rupa daging dudu daging rupa getih dudu getih aranmu sangka masalah adisa nilamaya kadyamane mutika murup mangar-mar ndatengaken Prabowo Gentur Kethuk Lindhu gunjing praraga lesus patit leleweran keter pater mubal panet angal tribawana manyangka rudra gesang marjane jagat janurga bibit papon saking Sang Hyang Siwah Bojo mengkono Bathara Kala tulis kang ana bathukmu saiki banjur piye lawet tulis kang ana bathukku kok wedekne aku njaluk wedare tulis kang ana ilatku unine kepiye yen to kowe pengen tawaca tulis kang ana tekakmu kang jareng mantra sastra telak ya sastra tekak mula semaken Bathara Kala sangkala yeka sangkane lara Wisnu kena ing lara lungguhaning otot bayu rempelu kang lara mulya dening Yang Brahma kena ing lara lungguhaning sarandoning nganggo kang lara mulya dening Yang Siwah Bojo kena ing lara lungguh ana ing napat lan swara Yang Tunggal peputra Yang Wenang peputra Yang Nurcahya Yang Nurcahya peputra Yang Nurrasa kabeh wis manunggal dadi siji lan Yang Tunggal kahanan tunggal rasa pangrasa jati Yang Maha Kawasa kang masisa sagung dumadi iki Bathara Kala tulis kang ana tekakmu saiki banjure aku saya kekes nggonku ngrasakake mulan dina babar pisan cetakno babarno pisan
pisan wonde tulis kang ana dadaku tak semake banget. Unine kepriye? Wondene tulis kang ana dadamu sing diarani Raja Kalacakra. Unine piye, Brara? Wondene unine ya Maraja Jaramaya, ya marani Niramaya, ya Silapapalasiya, ya Duru Darmiya, ya Dayudi Didaya, ya Simaha Masya, ya Siyaca Casya, ya Midura Sadamaya. Kena ditekesi dalang wondene yen kowe butuh ngerti tegese ya ki maknane kang nguwasani telu asira, kang ngrencana Maria Saktinira, kang nyilakani ilang kalwanira, kang gawe luwih amarkana, kang gawe melarat anyugyana, kang merangi ilang kalwanira, kang nangsa adyatira, kang mari dosa sumingkira sira. Iki Bathara Kala tumrape tulis kang ana dojomu, saiki sabanjure tulis kang ana gigirku cetakno babar pisan. Nek pancen kang ana gigirmu kudin arane tulis mau, anane ya arane Caraka Balik, wondene unine Ngata Bagama, Nyaya Jataka, Lawa Satada, Karacanaha. Werdine piye? Kowe kudu kok ngerteni tulis mau ora kena ditulis. Lho margane sebab nggonmu nulis kuali, wayahe nggonmu ngadahi ana dadamu, nggonmu ngadahi wis kleru, ya kok wadhe ana gigirmu. Mulane tulis mau ora kena dimaknani lan ora kena dirasakne, tegese kleru. Banjur benere piye dalang? Benere tulis mau diwalik ya ku unine Hana Caraka Data Sawala Padha Jayanya Maga Batanga. Lah karepe kowe kudu ngerti sing jarane Hana Caraka maknane ana utusan. Sing diutus sapa dalang lan sing dikon ngapa? Sing utus Gusti ingkang Maha Kawasa, sing diutus wujud titah bangsane aku lan kowe. Maknane kon goleki butuhe urip ora golek butuhe karep. Wong urip kudu golek butuhe urip ora golek butuhe karep. Yen to karepe menungsa kuwi murka, intine entekane lali murka dadi apet lan rusak. Aja ngarep-ngarep swarga dadi besok leng bali menyang ngayone pangeran. Mulane awake dhewe kudu ngati-ngati. Ditulis kang kaloro. Oh. No kuwi termasuk Caraka Data Sawala. Maknane Data Sawala datan. Kuwi wujude datan sawala tegese urip yen parangake Gusti dititahake ora ya semaya. Utapane Gusti ingkang karya loko mungkun payakun gleger apa saujude. Sabanjure yen to tumitah ora madyapada awake digawani wujude ya kuwi sedulur papat sing padha kasektene. Tegese nang kene ditulis padha jaya, tegese padha digayani. Yen to rubane kena dinulu wujude abang ireng putih lan kuning. Kang abang marang kanekson, kang ireng marang kelanggengan, kang kuning marang pepinginan, kang putih marang kasujan. Lek nek disawang krana sadurung dodo wujude alwamah amalah supiyah mutmainah iki manggon telenge ati sanobare manungsa ning aja kuwur cara basane kena pangimur-imur dayaning nafsu nganti jiwamu ketunggan nafsu iki mengko ora becik kedadiane sing apik nafsu ditunggangi to jiwane manungsa kene kegese dikemodeni. Lek nuruti kareping nafsu ibarate jagat jembar diemperi, kepengin duwe siji ping loro nganti sabanjure. Mulane pinangka tati tulondo Bathara Kala mesti oleh wahyu tumurun. Wahyu katentreman merga saka bodhone nggonmu ngrasakne, petenge nggonmu
ngrasakake merga saka petenge ati ra iso milah lan iso milih kesur pandulumu nyata nulis bae ora cetha mestine kena diwetekke ndelalah nggonmu ngadahi ana gigir kuwi bebasan runtuh ya panguasane jejere dadi turune dewa kuwi jaran pukulun Bathara Kala tegese Bathara luwih dewa kala kuwi wanci sak wayah-wayah pakaryanmu ya kuwi ngugak-ngugak katentreman gawe cilakane wong ingkang padha parek marang panembahe marang Gusti Karya Loka mulane saiki yen toko tak dunung cepot merkulukmu lan cepoten busananing para dewa becik kowe dadi ratune jin setan berpacu kagiat truk ratu manjang aku calo pangapura masa luput Kakang Puwulun dini ika bareng aku kok dunung nglumpur dan duwe daya kekuatan banjur aku iki piye aku njaluk tulung waloyakno tenagaku Kakang aku sago malyake ana syarate piye syarate dina iki bar tak waloyakake kowe kudu krik lampit brokan cimpul wadya balen bocah baju barat sapane jin setan berklaying aja kongsi midhakake sikile ana ing bumi pekaran bapak dasar sak kulawarga apa meneh ganggu gawe ya nek panjen kaya menawa syarate piye aku njaluk klangen aku minangka sangu kowe njaluk apa aku njaluk omben pun badhek tetes lan tok bakal ndok sapanunggalan yen to kaya mengkono murugake golek ana dhewe ana putus sing dimak aku njalukake pangapura kowe Kakang Puwulun Bathara wis aku minta pamit apa ing tak jaluk pagolane dhewe iki ana titah wujude maneka warna iki wujud titah wujude apa iki bangsa kanung wadya Bathara Kala monggo nanti sena didunungke uripe niku mboten kadawet-dawet carane piye Kakang mangsambat sedulur panjenengan ingkang menang inggih menika wujuding balane Bathara Kala namung Bathara Bayu sampen kudu matek aji pamangking aji pameling boten pantawit dangu mengke Bathara Bayu prapta wonten ngriki nek kaya mengkono tak tandangane Kakang matek aji pameling Kakang Bayu kari siji nggonmu tandang gawe turutana karep bak dasar sapono bumi pekarang nganti resik nang ngati nggonmu tumandang aja awur ngawu gawar aja waton tumandang mau waton carane piye nggonmu nyaponi bumi pekarangane sak lekere kabeh iki mau sempalno pange kayu gurda putih
Witana dina iki sapana nganti resi kiblat papat sak panunggalane mengko wis kok sapone resi klumpukna tengah kumpul dadi siji diarani Indra dudu Indra diarani untu dudu untu ora kesembranan anggone guwak temah ndadekake lemah sangar kayu aing kaya mengkono rada bapak ya pancen kaya mengkono lah dina iki kowe sing mangkat teko keri mulem kudu dieri ning pelingku malah wis rampung anggone nyaponi bungkaran bapak dasar tumuli bali nyang kayangan malah dadi pengarep para dewa lan kepareng adimu Wisnu tumuli tadhap bali menyang kayangan luwih dhisik yen to mengkono aku meling mung sawiji Bathara Wisnu anggone ndak pangrawatan ninggalake cok bakal tetumbalan iki mengko kudu tanem jero pinangka tumbaling bumi pekarangan ya kuwi ditar ana poncotan pekarangan ya kuwi 1 2 3 4 sing sawiji ana tengah-tengah pekarangan lah iki ana wujude banyu sanga katelah diarani banyu sumber sanga sumbere sang sumber didongani muga entuk barokah pariwa waliullah ing panggon tanah Jawa ngono lah mengko carane banyu sanga diwiradati Kiai Dalang ya ciramna jabane manjurine omah sak cukupe lan mengko campurana anggone tumbalan ana wuluh kuwi dicuki titik-titik muga-muga dongane muga banyu sanga amblesa bumi sapitu dayane adem atet kaya ketiban banyu sawindu lawase wis yen tindakana Bathara Bayu ulun bakal bali menyang kayangan Bathara Wisnu ayo enggal tumuli bali menyang kayangan mandene wis rampung gawan saka Suralaya kudu digawa bali menyang Suralaya gawan saka Madyapada pasrahna Kyai Dalang Sukari Gandhatama wis Bathara Bayu masa bojo nggonmu nyaponi paripurna nggonku nyaponi bebekaran bapak dasar weline rada bapakku klumpukna dadi sawiji ana tengah ing diarani Indra dudu Indra diarani untuk dudu untuk ora kena diguak saguna-guna ndadekake lemah sangar kaya aing mula dina iki Sukar tak kumpul wit Sukerta anak loro ya kuwi Mutakimah Datuk Anita lan Sukertane bumi pekaran kene tak bongko dadi siji tak guak tak niati nyuwun purbane Gusti ingkang mawelas lanasi Gusti ingkang agung ijabahana oleh ridane mula aja ceblok-ceblok yen durung teka segara kidul teblok kabur dini dina iki paripurna nggonku nyapon malah kepos tak gua sing adoh ana susatine segara kidul pinangka tutuping atara ana ing pangruwatan tandha cihna yen paripurna pinangka tetengere paripurna sarate penjan ingkang kagungan dalem utawa dasar nyendal kupat luar artine wis luar saka penandang muga kabeh oleh ridho saka ngersane Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad wa barik wa sallim alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli Muhammad salatan tingginya min jami' ahwali wal afat wa tabdila nabi adam al hadat wa tutahhiru nabi min jami' syai'at wa tarfa'u nabi anda kala darajat wa tunsyarru min jami' khairati bil kayati wa badramat
Al-Ghani mani wallahu anil hamd. Insyaallah bibarakati idungaihi subhanahu tajabalnya khalqihi wa qudrati fala analika falanta siwahu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Luar saking sana la ilaha illallah. Naga